dengan tuh. Sopo kuwi? Astagfirullahaladzim, Dek. Gak apa-apa. Sik. Dek. Mungkin Mas pergi. Loh. Awakmu Devia kan? Daniel, Dek Via? Daniel. Aku kok pangkleng ya, Dek. Saiki awakmu kok tambah nganu ya. Nganu pripun Mas maksudnya? Tambah mantep pokoknya lah. Jos. Dari dulu juga sampean bisa kumbal. Allah, Dek. Lah saiki iki awakmu nomormu ndak ganti? Enggak Mas. Masih. Enggak. Isih tetep sing kae to? Iya. Oh, kapan-kapan kan ya? Jalan-jalan kok. Belum tak? Manut. Mantap. Iki kowe kesusu ra iki? Oh, ini aku mau rep ning pasar Mas. Nggih Ibu. Tak jukno motormu. Lah sikilmu piye? Isih wis kepenak apa urung? Lumayan Mas, insyaallah bisa kok. Oke. Mas Daniel dari dulu tidak pernah berubah, tapi gak apa-apa, tambah aku suka. Wis ra apa-apa tenan to? Apa tak terno iki? Hati-hati ya. Makasih Mas. Hati. Aja nganu. Nek ana simpangan anggere apa sing ngene mandek sik. Hati-hati. Ya Allah, ayune. Saiki Devia kok tambah cantik kira ngepot. Hatiku tadi degeser banget lah. Nah, ini kingko mulai kondo Simba. Bakal diput anyar. Sik. Apa sing lali ya? Yo pitku. Boleh. Ya. Semua gitu. Ah, serapa bos, penting untuk anu. Yuk. sosok bahagia sekali. Kenapa kok bisa jalan-jalan sama awakmu, cinta yang dulu
bersemi kembali di sawah. Lucu juga ya Dek. Tapi kenapa ya? Aku kok akhir-akhir ini kan wes pengen banget berbang, pengen lamar awakmu Dek. Tolong ya Dek, mungkin sampai ke bapak nak pas Dani orang ajib ajeng lamar. Iya mas. Oh iya mas, wetone jenengan apa ya? Ya kok takon lho Dik, kan apa emang? Kan emang tiang Jawi kan ya emang tadi kok apa tangan? Oh iya. Nah aku sih kamis legi. Mesoki. Angger kok kantor ke bapak, nah misalnya mungkin nggak sampun saya, mungkin pulau begini, totalnya keluarga pulau. Di, mungkin sampai ke bapak di, tak langsung Bali, nggak enak tinggi kamu. Halo, assalamualaikum. Apa kabar Dik? Alhamdulillah mas Said. Ya pripun sampun ditangke bapak napa dereng? Mas, Nah, pripun jawabane? Bapak mboten setuju mas. Lah kok iso ngono? Lah apa salahku Dek ning ndi? Mboten. Turine bapak. Sih ya, kamu kan Senin Pahing, Mas Jalil itu Kamis Legi. Nek cara hitung-hitungane bapak iki Pahing karo Legi kira cocok. Ya. Jadi iki Pahing karo Legi iki dadine anyar. Ya maksudnya anyar iki iso wae kok. Yo rumah tanggamu ora berwarna kan utawa yo akeh coba lah. Maaf mas, yang sabar. Halah, biar hatiku Dek lah. Kok iso ngono lah, nek gara-gara mau weton bloko kok iso to. Bah. Ah. Baik. Harus ditahu baik. Oi. Penting iki tenan, aku lagi sedih. Tenan. Gitu. Bela rasani. Kayak gitu aku serius. Aku pengen jago kali ini kayak kita. Ngopo-ngopo. Kita lagi sedih aku. Ini iki aku gak seneng iki, lagi delelek, lagi dimelas-melas ya. Tenan aku tuh sedih tenan iki. Sumpah. Yo. Saya nani ini jopo nani tak. Yo cepet ya. Ah, tenan jopo no. Cepat. Oh, ya aja turu meneh. Yo. Biar hatiku ngompok cuma gul-gul tok Dik Via ora dadi bojoku. Wah, sopo tak sing ngewu karo kaya kuwi lah. Jelek wis kae iki. Enak-enak turu.
Ngopo wajib. Cuk. Lho wis sedih barang kowe. Aku patah hati, Pek. Isa patah hati kowe. Patah hati ya. Gini, patah hati gini. Cerita. Wis. Percuma curhat karo kowe. Apa ning ndi? Wah. Lha rokoke dirokoke. Alah, apa nang awakku. Lu jare mbok kowe nggo rokok, aku agek pailit lho. Apa ning ndi? Sake ya kancaku kuwi ya. Wis uripe ambiar, atine lara terus. Ngarepe Susanti ra ento-ento. Yo mesake cah kae. Tapi yo glegete. Tapi yo nak ndek ngerti patah hati yo mesake. Iya. Oh dia enak loro. Kok ra ono tak joki rokok. Cakai. Nggo tali. Nggo karung. Meh ngopo cakai? Wah, jangan meh. Jangan. Cuk. Wong wedok iki ora ketok. Mbok yo iling. Dhewe iki kanca ngaji bareng, sekolah bareng. Gara-gara wedokan sing kaya ngono. Iling nil iling. Ilang apa? Iling pangeran. Iya, aku sepile aku salat. Aja ngono. Ngono lah apa? Wedokan ora ketok. Ya enak. Ono akeh. Ya aceh. Aja ngono ta. Ngono kepiye ta? Lah memang mati to. Lah sapa sih pengen mati? Lah memang ngopo kuwi? Ora mau aku seneng ning dunia ngene. Aku stres. Lah wis sudah mati. Lah apa mati wong aku sih pengen seger urip Oh pengen. tak kira kowe meh bunuh diri kok. Lah Lah kowe ngopo nggawa tali cakrek-cakreke? Gini iki ben ngilangno stres. Pokoke petinju-tinju. Oh, apa Pak Jiduk. Ojo lali subscribe, like, share, lan komen ning isor iki.